yen lagi usum duren kaya ngene iki, aku mesti kelingan bapak. Bapakku dhewe dudu bojoku utawa bapake anak-anakku. Njur apa sasambungane bapak karo duren? Erat banget amarga ngrembug bab duren lan bapak mesti ngelingake marang jaman cilikanku sing diarani masa kecil bahagia. Bapak remen dahar duren lan karmenane kuwi nurun marang aku anak ragil saka sedulur cacah loro wadon kabeh. Iman kok ora nurun marang mbakyuku, apa dene nular marang ibu? Wong sak omah cacah papat sing seneng duren mung aku lan bapak. Aku isih kelingan jaman cilikanku mbiyen. Angger usum duren, bapak mesti ngejak aku tuku duren neng pasar Sleko. Sentra bakul duren ing kutha Madiun. Leh ngejak mesti wayah wengi sawise dahar. Mengko durene dimakem wae neng nggone bakule. Gak usah digowa-gowa mulai. Ngentikane bapak karo gonceng aku numpak sepeda motore sing lawas. Suzuki Abang tahun 80-an. Ibu gak dioleh-olehi pak, pitakonku. Gak usah, wong ibu ra kerso dahar duren. Gek mbak yumu barang nek mambu duren malah mutah-mutah. Wis, mengko ma'amen sak warekmu. Aku lan bapak njur pesta duren nganti mlenger. Ngono kuwi lumaku saben usum duren. Saben taun wiwit aku isih cilik nganti gedhe lan lulus kuliah. Bareng aku budal nyambut gawe menyang Palu. Pakulinan mau ilang karepe dhewe. Mergo aku adoh karo bapak. Neng Palu aku tuku duren dhewe, ndak pangan dhewe. Utawa ditukokake kanca-kanca, dipangan rame-rame. Embuh, neng Madiun nalika semono bapak nek mundhut duren karo sapa? Apa iya bapak mundhut dhewe njur dipangan dhewe? Mbok menawa mokal, mergo bapak ora tau kreso dahar ijen. Nanging babab kaya ngono kuwi mau ora tau ndak pikir. Kabeh lumaku kaya adate ing taun-taun candake. Dilalah saiki aku bali maneh manggon sak kutha karo bapak. Nanging ora sak omah. Gek bojoku adoh pisan. Amarga dinese pindah nyang Palembang setahun kepungkur. Minangka anak sing bekti marang wong tuwa, saben dina aku panggah wirawiri nyang daleme bapak. Nginguk apa-apa sing dikersakake. Senadyan ing daleme bapak uga ana ibu lan mbak yuku. Nalika sore kuwi aku dokan karo anakku loro. Bapak ketok rada gerah. Adate nek sore ngene iki tindak-tindak karo mirsani cah-cah sepeda ning dalan. Iki mau kok sarean ning sofa ruang tamu. Bapak gerah to? Pitakonku. Ora apa-apa, mung rada lemes. Ngentikane bapak njur maknyat lenggah nalika pirsa tekanku. Kepengin dahar gule apa piye? Aku takon maneh minangka anak kesayangan. Aku wis apal karo pakulinane bapak. Nek rada gerah ngene iki adate tensine suda. Mengko nek wis dahar gule lan sate kambing biasane njur dangan maneh. Gak usah,
ibumu mau wis masak rawon kok. Piye acarane neng ngebel mau? Bapak genti ndangu aku. Dek wingi aku pancen pamit bapak mergo ana undangan pertemuan pengarang ing Ponorogo. Diterusake rekreasi menyang Tlaga Ngebel. Sakjek jumblek manggon ing Madiun. Aku pancen durung tau nyang Ngebel. Mulane bareng ana sing ngejak, aku njur semrintil melu. Pengen ngerti kaya ngapa wujude Tlaga Ngebel kuwi. Sing jarene uga kondang akeh durene. Ya wis kaya ngono kae, Pak. Sakjane panggonane apik, ning rada sepi. Nek kanggo cacah dolan jek penak nyang sanangan. Iso numpak jaran lan ana praune barang. Ning Ngebel mung ana bandulan lan purutan. Nanging makme enak, Pak. Ditraktir iwak goreng nganggo sambel lan lalap. Wah, makemku akeh tenan. Wangsulan kunjur ngetuprus cerita. Kecilek pakulinanku ora ana sing owah. Anggur suwe ora ketemu bapak, mesti ceritaku ora ana entek-e. Kamangka sakjane ngono meh saben dina aku ketemu bapak. Kowe ya tuku duren ning kono. Apa wis usum? Pandangune bapak. Ora, Pak. Males. Wong aku wis wareg bar maem segorong piring karo iwak loro. Arep nggawa mulih ya wegah. Wong regane ora kacek akeh. Karo sing didol ning Sleko. Luwung tuku ning kene wae sok kapan-kapan. Bapak ora ngendika apa-apa. Aku dhewe njur ibut ngurusi anakku sing tiba saka sepedah nganti bundas ikute. Tante, wingi ning Ngebel gak munde duren tah. Saiki sing takon ganti Dani. Keponakanku cewek sing umure 5 taun. Gak, Nduk. Sok kapan-kapan ae. Kowe pengen maem duren apa piye? Sok dipundhutke tante ya. Kandaku. Ponakanku siji iki pancen raket banget karo aku. Amarga bapake wis seda nalika umure isih 16 sasi. Gek dinalah hobine jiblis karo swargi bapake. Aku lan yang kunge ya kuwi duren. Dudu aku tante. Yang kong kuwi lho sing pengen maem duren. Kandane Dani karo nuding yang kunge sing isih sarean ning kursi. Aku genti nuleh marang bapak. Iya to, Pak. Bapak ngersakake mundhe duren po piye? Pitakonku maneh. Mula wong Dani kuwi lho sing pengen duren. Ngentikane bapak genti nutuh putune. Aku saiki duwe lengganan bakul duren cedak omah kono, Pak. Penak. Nek tuku gak dadak nganyang kaya nang pasar Sleko. Gek durene ya lumayan enak. Sok kapan-kapan ae po piye nek bapak ngersakake. Kandaku. Iya wes. Kapan-kapan ae. Rembukan bab duren njur mandek tekan semono. Saelingku kecile, bapak durung tau nganti nulak panjalukku. Apa wae sing dak jaluk mesti dituruti. Sauger ora nyimpang saka aturan. Dilalah panjalukku uga ora tau neko-neko. Kabeh isih laras karo kahanane bapak. Lagi rasan-rasan pengen maem tahu campur wae. Surene mesti terus dijak bapak tuku tahu campur tenan. Utawa yen aku alok ning toko kae ana rok apik ora dadak ngenteni sesuk-sesuk mesti karo bapak enggal dipundhutake mergo dasare aku ki ora tau nyuwun rok.
sing ora kelakon mung siji. Biyen lulus SMA, aku pengin kuliah neng ITB. Nanging ora kelakon ketompo. Ketampane malah neng UGM kaya sing dikersakake bapak. Jur nek saiki genti bapak sing kagungan pamundut, kamangka aku bisa nuruti. Gininya kok ndadak ngenteni sesuk. Suk kapan-kapan wae. Pitakon kaya ngono kuwi rasane ngoyak batinku terus sak ulihku saka daleme bapak. Mung perkara duren. Gininya nganti tak tunda suk kapan-kapan wae nalika bapak ngersakake. Kamangka jaman cilikanku mbiyen lagi wae mingkem lehku kondo, bapak mesti njurne tater sepeda motore. Budal mundutake apa sing dak karepake. Kamangka saiki aku wis dudu bocah cilik maneh. Aku bisa dadi pegawe mergo saka panggula wentahe bapak lan ibu. Tur bayarku wis luwih akeh timbang pensiunane bapak. Gini yo aku wegah ngaturi apa sing dikersakake bapak. Kebangetan tenan aku iki. Muga-muga ora klebu golongane anak durhaka. Mula nalika lakune sepeda motor ngliwati bakul duren langgananku, inggal-inggal ndak enggokake, mandek. Njur milih duren sing kira-kira enak. Ora akeh. Mergo paling-paling sing didahar bapak mung sedidik. Loro wae cukup. Sawise ndak bayar, montor alon-alon ndak lakokake maneh menyang daleme bapak. Lho, Bu. Arep nyang ndi maneh iki? Pitakone Ardi anakku mbarep nalika weruh lakune montor ora sida mulih. Nyang daleme yangkung maneh, Le. Lah iki ngetreke duren ben didahar yangkung wangsulanku. Anakku ora cemuwit maneh. Nadian jroning batin mbok menawa dheweke batin. Ibuku kok aneh-aneh. Dik mau wis bar kok daleme yangkung. Saiki wis meh tekan ngomah. Lah kok balik mrono maneh? Pak, bapak. Lagi njagang montor neng sorwit pelem, aku wis bengak-bengok ngaturi bapak. Bapak mios karo sarungan lan ngagem baju muslim. Sajake wis siap-siap arep tindak sholat maghrib nyang masjid. Loh, ngopo kok balik maneh? Apa ono sing keri? Karo mesam-mesam aku nyangking duren lurusin gudi-gudi. Anakku ngetutake neng buri. Iki lho pak, ndak pundutke duren. Ayo ndang didahar sik, sadurunge tindak masjid. Mau pas ngliwati baku lengananku, kok durene ketok enak-enak. Dan, Dani, kene maem duren karo tante nduk. Aku ngundang ponakanku pisan. Bocah semrintil marani. Walah, kok ora sesuk-sesuk wae leh menukokne. Ya wis, wong wis dituku. Ayo ndang dimakem pisan selak maghrib. Karo ngendika ngono bapak mundut peso. Njur buka duren sing sakjane wis meh meletek saking tuane. Duren loro telap-telap didahar klebu aku. Dani lan anakku loro pisan melu mangan. Kok enak-enak iki mau durene. Regane rak yo larang. Ngendikane bapak sawise rampung dahar duren. Aku ora mangsuli. Ora ana tembung larang. Kanggo bapak kudu ndak aturi barang sing paling apik. Amarga bapak wis maringi sembarang kalir sing apik-apik kanggo aku. Wiwit jaman cilikanku mbiyen nganti saiki aku wis omah-omah.
Bapak ora tau leren maringi apa wae minangka wujud katresnane marang aku. Aku sing durung bisa ngaturi apa-apa minangka wujud katresnanku marang Bapak.